Le, jam merenggut ae. Aku iki kesel. Mosok bendino awake dhewe iki dilok-ilokno tok nang arek-arek. Aku ya padha asline. Aku weruh, ya apa carane ben awake dhewe gak dikenekno terus? Ya apa, Dan? Ayo wis, mbok sore, cari carane. Nandi Doni iki. Dari dikongkon mrene jam 4. Tapi saiki nganti jam setengah 5 ndak teko-teko. Sebenarnya rek telat cetas itu iki lho. Apa iku, Dan? Nyarek umbin. Apa-apaan, Don? Enggak gelem. Iya ngawur ae omong iki, Don. Awakmu gelem ah kok ngene terus? Dibully, direndano, gak kesel awakmu gua. Ya kesel sih asline. Ya wis iki salah siji cara cek nek awake dhewe gak kok ngene terus. Iya sih, tapi ndak wani aku, Don. Wis gak apa-apa wis apa jare aku. Wis iki umbin. Wis umbin kah? Ndak wani aku. Kok gelem ah kok ngene terus? Apa Orik? Kesel aku. Entas no unggahannya itu aku. Karo kesel lah, Bu. Loh kok ngono nang ibu? Sejak nyocot amen, Bu. Ya duwe. Ibu gak duwe-duwe, Rik. Dino ini ndak duwe duit. Tuwa kesel.